Weh edian menungso sisik sawai Bathara Antarja dewa dewa bari takon Sojo Permana majoe rangkotan cobanen hut hei ya kok dewa kaya ngene iki ya kowe kaya apa dewa kaya ngene iki hambles bumi ayo kene metu wah ya dewa apa welut iki hai kowe diani hai weh aku yo mati aku Soi Gatotkaca bali takon Tumenggung Faisal ayo oke arep kok ra jotos diadam esuk jobanen hai ya partet iya iya hai wah wet ikat sepian di oh hai yo sepian wah ana ketheke sawayi Bathara Anoman kuwi ketheke dewa wah biyen dari takon Kumandang Garba majorene bisa nyekel Bathara Anoman sasat bisa mbondo angin kowe dian kethek kaya ngene banggane iya candak pahat hasil hit ho hei ho hei weh dian ampun menirei iya ho lho hi ha he ho hi ho ha hi ta ta ya wow wow hoi hoi ya ye hi ho hoi he ha hoi hu hoi ho hoi hoi wah what? Hoi! What? Hey! Hoi! Ya! Hey! Ya! Iya dewa iki Bathara Antasena Prawira Santi ora tekon atos men dewane ayo hilang nyawamu apa sing gawe urip kok ngilangi nyawa awas hi ha iya hoi Oh
Kyai Bathara Setyaki wonten dawuh Kakang Bathara Baladewa piye tandange putra-putraku kabeh nggone nunduk mungsuh nggih Kakang Pukulun awit pangestu paduka Kakang Pukulun para putra Jawata wonten ing kayuwangan Bumi Aldaka sampun kasembadan ngunduraken saperangan mengsah sarayanipun para Kurawa ngono nggih syukur lah kok kowe bali ngopo inggih awit menika wonten raseksa ingkang majeng ana buta nggih ora tok ladeni mboten purun ora gelem mboten lah terus karepe piye ketingalipun paduka Kakang Pukulun ingkang dipun pikajengaken kok ngono nggih apa buktine raseksa kala sumbar petak maciya-ciya piye sumbare ayo aja mung prajurit cilik-cilik sing ngaku dewa maju aku ngerti ana bebetenging para dewa ae dewa sapa sing nunggang gajah ae kon maju rene tak untale kon maju rene tak buadoke sapa sing ngono raseksa butane muni ngono nggih iya nek aku lah ngene teh gajah namung paduka Kakang Pukulun lah iya ya nek sing dikarepe aku sing jeneng wong iki sok kleru mboten kok mboten klintu estu menika malah saya cetha malih sarep piyambakipun nyandak wadi paduka Kakang Pukulun piye nyandak apa hae ana dewa sing nunggang gajah kulite beda karo dewa-dewa liyane kancane nyawa mateng kok kae bule kaki jane dewa apa kebo sapa sing muni ngono sapa iki buta wani nyandak wadine Baladewa njaluk ora dawa umure butane par ngono ancane wis gobyo sok udut ae oh alah ger ancane wis menggis-menggis kok mau ngemil karo udut iki jane ngopo ya ora goleki jalaran tangih iso maju mutar wis iki Kakang Pukulun kakangku di kelakon remuk butane ya ojo ngali-ngali iki patule Bathara Baladewa ayo iki butane nggih buta nggih buta aku buta buta betahane kaya kowe buta murang tata he kowe wani-wani nyumbari aku apa karepmu iki sapa piye ora usah tak ora ngerti kowe wis wani nyandak wadiku kowe maju ana pabaratan ya to kowe wani sumbar petak maciya-ciya anggap apa ngaku mumpung durung ilang nyawamu kowe sapa Matih Bramangkara iya balik kowe sapa ora usah tak ora ngerti yen pancen ora ngerti gelo iki Bathara Baladewa weh dewa ya aku dewa galak iki alon ae kaya omong karo wong budhek adu arep kok bengok-bengok iki lho kowe wani nyumbari aku iya kowe nyumbari aku kowe maju ana pabaratan dipethuke kadangku Kyai Bathara Setyaki kowe ora gelem ning kowe njaluk wong sing nunggang gajah pakulitane bule kuwi aku kowe muni ngono sapa sing ngomong Setyaki oh bangsat Setyaki lah wong kene maju ora pethuk sapa-sapa kok ana sing urup-urup iki lho ora usah tak nang sisih ayo yen pangan nyumbari Baladewa iki majone wah timbang bali wirang luwung bali dadi bathang piye timbang bali wirang bali dadi bathang yo andemono kuwi bakale kelakon ora usah kowe tak takoke arepmu mara kake maju Baladewa iki ayo ngono wah kelakon tak untal malang piye kowe arep ngopo arep nguntal aku kowe arep nguntal aku nyo untalen kowe arep nguntal sirah nyo iki sirah nyo untalen gelo untalen
Entar dodok nyoki. Nyo, iya gelaken ngono nyo ya. Entar sikil. Lah kosek ta. Mbok siji-siji ta. Oh, sadok-sadok ini. Nek butuh ra ya mara. Iku isin, gak. Aduh, omah ya isin ngopo. Nek malah dieglah-eglahe malah mukok aku. Aku seneng wong rada wingit ngono iki. Wong ditangan rada angel iki penasaran ya arep mangan. Disorah-sorah iki malah gumoh. Ayo, kalian jajan bola tuh. Ya gelap dublak tuh kacangmu bosok. Ayo ya ampun. Pai. Madhep rene. Ngantemo. Ora bola nyurono. Ora gaman medhati yo. Ampian kaya Solo. Rebutan yang tegang mati. Ora-orane bola jauh dikek kuwi sarpo. Ayo tomor sekene urip. Iki kok jelek iki. Kok ora tau. Ana bola dewe iki. Apa paitanmu kowe? Nyanyi. Ngelu. Kepek. Bola jarang. Ya. Ya. Ada bola dewe iki. Tapi apa? Ya. Ayo. Patih yayan tangi nyawa gundela naraga sing kenceng eneng apa mengke tak ngrasake awak kula awake kaya ngene larane takoni iya kowe iki ngopo kok yayan lah yo jane menungsa apa iblis bengak-bengok piye kowe wis maju mpun mungsuhmu sapa Baladewa kowe dikapake komplit jatasi dipisui dijejeki ora tok wales ora gelem gentenan kok males nek ana gelem gentenan ngono padha penake emok sing rekoso kene kono mati iki ora tok cokot nyokot iki nek sing dicokot meneng to Mbah sing dicokot polah ha iki piye arep nyokot itu kesel dhewe ora nek sampe arep nyoba mang arep ora sedo grenang-grenang ning lho sapa ngene kocahe galake ngono nggih ayo sing mburi wi dapure lesung wirene sapa sing kaya lesung nggih sampeyan niku lho aduh nek kaya lesung nggih mang nesu Mbah mang nesu ayo ne maju are wah kene marganing patu wani maju rene bubuti jenggotmu sik lah ada pripun bubuti jenggot iki perih larane iki ora priye iki mbon mriko mang maju timbang sampean kewirangan wis minggira iki kalpika gaib tadaono kalpika nganti panas epek-epek kok kalpikane ra metu-metu wit tarak lah tiba entuk kalpika ketiban kalpika dadi watu hei ayo dadi reca
Wah, ayo ndi tunggale. Hot. Dalana Pendhita Buta barang sulapan kabeh sedulurku para Jawata ketaman pusakane Pendhita Buta padha dadi watu Bathara Wisanggeni ora bakal mandheg tekan semene awit pangestune Gusti Kang Nyipta jagat sapa wae sing dadi watu tak grayang warasa Salah. Lho. Sapa iki? Ana pawongan wanuh wani. Marase sing padha kena kapika gaib. Padha kapika gaib. Hei. Lah dadi watu nek pusakaku kabeh kok gaib dadi watu kowe ayo nek pusakaku dadi watu kowe andine kemaki ayo sapa sing arep nandingi Manik Yaksa iki kelakon dadi watu ora iso obah para prajurit sawangan iki lho ana sing dadi watu ora iso obah iki bocahe dadi watu kena kapika gaib ora iso obah cangkeme sapa sing ngono ayo iki apa pripun penemban waduh Raden wasida kewirangan awakku tes pundi ta iki mau ana pawongan dheweke tak tibani kapika gaib tak kira yen dadi watu bareng tak cedhaki wah malah jubahku didaidak menika Wisanggeni oh sapa kuwi Wisanggeni menika putra panengah Pandhawa putra Raden Janaka nanging dheweke nganggo tembung Bathara wah sampun cetha bilih ing damel rekayasa madeg dewa menika mboten wonten sanes namung kejawi pun Wisanggeni penemban piye menawi paduka mengsah tanding kalian Wisanggeni menang ora kondang kalah jereng wirang banjur karepmu kekiyatan Pandhawa rak sampun suda setunggal pun Werkudara kula suwun monggo penemban Wisanggeni dipun tilarke mawon menika ngamarta mesti suwung awit para pranakan mapan wonten ngriki Pandhawa ingkang tasih kintun wonten negari Ngamarta keparenga dipun sirnakaken oh yen ngono luwih dhisik tak mateni Pandhawa aku njaluk pamit ngupadi patine Pandhawa liyane
Bathara Anoman. Piye nggir? Putraku pukulun Bathara Wisanggeni. Enggene aku ora bakal ngoyak mlayu ning pendhita. Nanging puga sing dadi kekarepanku kepengin gugat marang para dewa. Aku bakal njaluk adil lan bebener. Mengkono nggih. Iya. Aku ora bakal lengser olehku dadi dewa yen Bathara Guru durung njaluk pangapura kelawan Bathara Wisanggeni. Yen ngono diserantekke sawetara. Ngenteni ana bumi adoh ya. Akal tak anteni yen nganti Bathara Guru ora mudhun ana Madyapata ora arek Suralaya. Oh